bakal entuk pitung karomah. Salah setunggalipun tasik imutan apa mboten? Kita yo lali meneh iki. Jadi wong fadilah majlis ni ku sapa wong sing gelem teko ning majlis diulang mbok paham mbok ora. Tasik imutan kok. Ora. Aduh ora kelingan kabeh iki. Lho, niku saestu wis pokoke teko ning majlis mbok paham mbok ora sing sepindah. Iki tuh karma Gusti Allah jenengan sing sepindah. Malaikat ki selalu ngiringi jenengan. Lho teko ning majlis lho. Teko ning majlis ning kene lungguh tengok-tengok mbok ki paham mbok ora sing aku malu rungokke. Iki malaikat ki diutus dening Gusti Allah kon ngangkani jenengan. Sing nomor loro karo main opo? Dosane jenengan iku disunake ngapura kali malaikat. Bahkan malek apa itu hewan yang ada di laut semuanya itu memintakan istighfar kanggo jeneng. Ngono kok ngaji yo emoh jajal. Padahal jenengan iki sedira paling istighfare ping pira saiki? Bar salat istighfar terus. Tapi kan ana hitungane. Lah kan nak bar salat iku istighfare ping telu. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Iku ping telu. Lah nak salat sedina ping 5. Mong 15 tok. Berarti istighfar iki istighfar omongan tok ora mlebu ning ati. Mergane wong istighfar iku nyuwun sewu, istighfare nek urung iso mlebu ning ati iki perlu diistighfari malih. Padha karo jenengan iku ngibadah, mo ya entuk ganjaran, tapi luweh tandes nek iku nek diistighfari malih, tapi atine niku ngrasa awake dhewe butuh maring pengapurane Gusti Allah. Yo ora apa-apa karena nggih makome yo ning kono. Loh, saestu niku. Dadi fadilahipun kuatah sanget. Mula jenengan niku mbak usah khawatir. Apa malah tenriki jenengan niku mangkat wis ning kene sing pertama jenengan niku yo ndongake ahli kubur, sing nomor kalih jenengan niku yo mau selawat kalih Kanjeng Nabi nuduhake awake dhewe seneng kalih Kanjeng Nabi. Dawe Kanjeng Nabi yuksaruman abdabta yaumal kiamah. Besok nalikane dina kiamah jenengan iku bakal dikumpul lagi maring sapa? Maring wong man abdabta, wong sing kok senengi. Lan jenengan saiki nak senenge kali Kanjeng Nabi, mongko besok iso bakal kumpul kali Kanjeng Nabi. Mula ten hadis yang lain, man ahabani kana ma'i fil jannah. Sopo wong sing seneng karo aku, yo besok bakal ning swarga bareng aku.